Sedaya agama itu mungkin bakal selamat menawi perilaku tiyane sae. Nek kula yakin Bapak, ajeng agama Islam, Hindu, Buddha, Katolik, kepercayaan asal perilakune sae, matur suwun kula pikantos. Nah, Gusti Allah tiyang Hindu, tiyang Buddha, tiyang Nasrani, lan tiyang kepercayaan tiyang Islam itu benten-benten napa namung setunggal. Nek pemanggih kula nek sejere urip sami setunggale. Kados kula panjenengan zaman rumiyin nek kalah ibuke diung. Ana sing mbok, ana sing mak. Berarti satu Tuhan untuk semua agama ya, Mas. Nggih, saya setuju. Nah, misalnya kata Tuhan piyambak-piyambak maksud itu lah sampai debat sesama Tuhan lah. Boten saged niku dereng saged ngraosaken jejering urip. Itu masuk akal nih Tuhan itu langkung kaki setunggal. Wonten niku roh kuwatan, roh barus wonten. Terus sak mantune pangeran utawi Gusti Allah niku ndamel alam semesta jagat raya menika. Manusia pertama Mbak ingkang dipun damel Gusti Allah niku sinten? Nggih saking Bapak Adam setunggal tok. Bapak Adam niku tercipta kembar kali Hawa napa pripun proses Boten penciptaane Mbak? niku diandape sing disebut yang umum kathah Gusti Allah. Nalika wonten kaswadan niku pun kempal kalih sing kuwasa. Maksudnya diandape Teng donya. Lho berarti surga itu teng dhuwur nek ngoten Mbak. Nggih, Masa surga teng langit Mbak? boten teng langit. Langit niku alam. Terus damel Nabi Adam niku lho masa cukup langsung gede ngoten Mbak. Nggih, niku kan kula tandha rikala Bapak sak rombongan wonten daleme kula wonten ing romboke kula. Niku gundung kados endhog. Lah pecahane endhog wau tek munggah dados gelap nek nyamber tiyang boten mati. Lan wae niku dados lesus utawa putri biyung. Lah pecahane klotokan iku dados bumi sekian bumi mengko. Iku sederengipun tesipun mriku dipun keplek niku jagat pun dumati nanging nembe setunggal tok los. Mboten kadosan segara, mboten seputuk. Nah, niku ning pinggir tok. Jagat samanten ageng gitu. Ini menurut panjenengan terus yang katakan ini berarti digulung Solo Janten. Dan ini sih digulung apa manungsane? Sing digulung boten jagate ning pokal menungsane sing ramai wong pesampen melewati aturane urip. Terus boten terus trompet boten wonten. Teman murid yang Jawi boten wonten trompet niku lho. Boten. Terus nonton uluran sakit Mbak. Oh berarti jagat itu selamanya akan seperti ini. Mungkin lagi Cuma wah kinsire saking kahanan utawa alam manungsane. paling zaman dulu Ji untuk kiamat terus Mbak. Untuk kiamat wonten tapi kiamat yang kiamat. kiamat Ji kita akan mati. antene urip tetep enten patine. Boten enten sinarta kula manungsungi saged mati. Malih tiyang. Boten enten. Iki sedaya urip boten enten. Asih menapa? Ini pulau terna jawaban panjenengan masuk akal. Terus menawi
menawi Gusti Allah itu wau kan panjenengan kan sanjan lagi menawi kula badhe nyedak teng Gusti Allah liwat manembah gitu. Nah, menawi sampun jedak ngoten Mbah. Nek misale kula telak kali panjenengan kan nyuwun napa-napa kan jenengan sukani to nggih. Nek menungso cedak kali Gusti Allah menika sampun celak sanget nggih. Batin napa-napa kan bisa ketembus nggih. Boten saged Bapak malah entene mung wedi. Wedi. Nggih. Boten malah nyuwun-nyuwun. Boten wani. Nek boten wedi kula diparingi amplop kok duwe rak bendino. Ngoten. Kula bener niki nek mau salah. Salah kok berarti. Cedak malah wedi. Cedak malah wedi. Nah, kesan telak niku pripun, Mbak? Nggih mila niku sikap utawa perilaku. Sikap utawi perilaku ingkang begitu. Ingkang leres-leres ampun dodonan utawa nggoroli. Utoh apa tujuane apa nene. Kalih dilambari niku wong enten mau ngaji rasa. Ngaji rasa. Terus niki Mbak, biasanya kan enten nek dalu menika lare alit Mbak. Mau manusia. Boten saged mendel-mendel. Niku nek wonten napa mboten? Rapalan Jawa saged nenangaken are-are ingkang manis niku. Wonten umure pinten? Nangisnya kan rengi-rengi, enten sing nangis karono pinter badane, enten karono nangis niku muntah, awake kuarasan, niku namine muntah tetep diganggu. Nggih, sing diganggu yang kula masuk. Nggih. Kula jane tasih kata pertanyaan niku sebelah kula pun ngantuk sudan tenan. Tapi mboten napa-napa. Mbah kula nate disanjangi tiyang dawuh yang sejati menika proses terjadi lebete manah Mbak suarane. Boten menyanyi talingan utawi pangrumu. Nah, menurut Mbah Karim pripun? Nek atur panjenengan wau niku kaleresan. Boten teng ngene kahungon talingan boten. Tang atas. Terbatas. Nah, dawuh Gusti Allah menika tubuhon rocos utawi namung sekedhik mawon Mbak. Boten saged tujuane napa pinten padha sampun. Oh, tapi sak kabeh ngoten Mbak. Nggih. Sip. Boten enak dek ngrambyang. Ngrambyang boten enten nggih. Tubuh ngantos 10 menit ngoten nggih. Gusti Allah kok dawuh gak munut dawane ya Mbak. Tapi memang kersane tiyang niku saged angsal dawuh memang frekuensi hamba itu harus mendekati sang pencipta gitu. Nggih. Kedah suci, kedah jujur, mendekati sifat-sifat ketuhanan gitu. Nek dikek ya lopong ora gelem trimo ngoten juga gitu. Matur suwun mekaten lampahe Mbak Kadeng. So dilawahi ket alit. Apa kados wau lah, kados wau kan jenengan ningali danyang gitu. Niku pripun Mbak? Danyange medal piyambak utawi enten swara tanpa rupa utawi antepe batos mawon napa pripun Mbak digocori Mbak? Boten niku dijawab ngagem menyang dupa, tetep dugi piyambake ngendikan. Nggih kados kula panjenengan. Mila dan kalih sing manggen teng kidul niku mboten pengkot. Nggih nyata niku kula. Boten jarine. Maksudnya ketinggalan itu ketinggalan wujud nopo? Niku wujud tiyang. Wujud ya. Damel ageman nopo? Baju nopo? Agemane ngagem blangkon busanane wau cemeng cuman enten loreke. Batik-batik ngoten, tapi cemeng. Asik enem utawi sampun sepuh. Nggih sarana pun rondok setengah tuwa dereng sepuh sangat Jalur apa istri? jalur kali estri. Jalur kali istri. Niku pasangan memang. Nggih. Nek sing teng mriki jalan lor mriki. Ngantek entek ukarane. Mbak,
ketika panjenengan kepanggih bangsa-bangsa halus niku biasanya tiang niku lah levelnya benten-benten Mbak. Enten ingkang kepanggihne niku lewat mimpi, lewat supeno, enten ingkang saklebatan, enten ingkang saged salaman. Nah, jenengan napa nate gadah pengalaman iki jane dudu menungso, tapi aku tahu sentuhan tangan langsung. Sepurane nek sing kula lampahi sentuhan mboten wonten. Nek kang sak cengkang nggih. Sak cengkang. Nggih. Tukang gusukan niku. Lah jenengan ngendikan nyuwun babare jenenge mriki. Oh, mboten sak lintune mriki Mas. Sami. Sami. Ten pundi? Iki daleme bapak kula wau kula dong duka. Oh. Mila kok saged matur nek mangkene begitu.